ambawani piwulangnya nulis piwulang sang budi cacah hasta arya marga rumiyin kawruh sejati kalih sejatine mikir dupi ngucap katrinipun tindak tanduk caturira sumambunging panca karti wiwit mutya lawan eling kaping sapta putra putri jana muda ndodoke nira semeti jangkep ingkang kaping hasta yen tidatan kena lali nyinau siang ratri migunakno ala nganggur gugulang lan tiping driya becik lamun den lakoni dekliwere ngudi swasana